Jane ya ket biyen. Mik kok kono angkuwi, mesti ono perkara. Wong kulo kadang-kadang ngaji yo nglongok sing kono barang misake to, Pak. Nggih, nek tak longok lak misake yo harus menyapa semua orang to yo. Nggih, wah ngoten iki kowe to. Sing nyuwuti ora ngopeni jidor-jidor ora urusane aku. Pun. Bapak Ibu hadirin wal hadirat ingkang minulya. Kampung nyuwun sewu. Kampung kok ora ana kegiatan, ora ana yasinan, ora ana tahlilan, ora ana selapanan, ora ana pengajian. Niku menungsane sak kampung mesti modele cungkrah-cungkrah. Ning aja ngomong-ngomong. Lu tak kula mawon sing ngomong. Niku. Nggih napa nggih? Yang kedua pengajian ngeten iki pun sak derajat sak pangkat yakin masyarakat wonten ing lingkungan mriki termasuk loman-loman alhamdulillah. Sak kampung wonge sugih-sugih. Rumahnya saja megah-megah, mobilnya mewah-mewah, buandane kathah, ning kok blas ora ana pengajian. Mesthi wonge cethil-cethil. Ning aja ngomong. Tak kula mon sing ngomong. Nggih. Lho sing jenenge pengajian ya mbutuhke biaya to, Mbah? Nggih napa nggih? Yo ditung karo Usman itu ora percaya nyewa tratak duit damel panggung damel snack sound sisteme sotengane kiyaine dadi jenengan jan boten preso nek kula menungsa ta Bu. Ya moga-moga bondo tenaga pikiran yang dicurahkan untuk pengajian ini tadoso amalan sholihah makbulan indallah. Amin Allahumma. Lomo guyub bersatu rukune masyarakat iso ngadani pengajian dadi wasilah kula nderek kempal sesarengan. Sing penting moga-moga kumpulan niki kumpulane wong sing melu siar ngluhurke agama Islam. Amin Allahumma. Allah ngendika nang Quran, "Dzalika wa may yu'adzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Wong sing nganakke acara, nganakke kegiatan utawa ndumugeni acara, ndumugeni kegiatan, kok kegiatan iku tujuane yu'adzim sya'airallah, gedhekke jembarke siar agamane Gusti Allah. Fa innaha min taqwal qulub berarti atine wong sing isih do gelem ngaji ngeten iki ati sing isih duweni takwa alhamdulillah. Mongko mulya utawa ora menungsa di hadapan Gusti Allah mboten dipiji bondo donyane derajat pangkate ganteng ayune. Biji apane? Inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene mulya-mulyane menungso di antara kula jenengan di hadapan Allah sapa sing paling takwa marang Gusti. Mulya utawa ora menungso di hadapan Allah ukurane takwa. Ngaji bareng-bareng bukti nyata nek ati duwe takwa. Nek ngoten yuk ngaji bareng-bareng padha karo golek dalan mulya mukti donya akhirat Pak Usman. Muga-muga Allahumma amin. Grup selawatan senengane rengang-rengang. Sedulurku Kakung putri ayo sregep nggone ngaji ngaji kanggo sang mati donya akhirat supaya mukti donya akhirat supaya mukti dong re dong re dong re dong ora ono iki ya sallallahu rabbuna أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين سيد المرسلين sing gremengan jenengane Mbak Ayu Bariyah jejer karo Mbak Ayu Tiah. Sangu mati kok ngaji gek parikane Usman Ridho. Kiai-kiai dukun ngendikake sangu mati ngibadah, ya yu. Heeh. Ke Bariyah karo Tiah.
bener sang umat ini kungibadah mung ibadah piantun ngrawah ngadi pura dukun ditampa ora Gusti Allah gumantung gelem ngaji pura carane ngibadah nggih napa nggih Bu salat subuh pinten rakaat Subhanallah jenengan preso subuh rong rakaat mesti mbiyen wis tau ngaji leres ana wong Islam nang dukun blas durung tau ngaji subuh iso mblandang 20 rakaat malah Mbah Kiai ngendika ana wong ngamal tanpa dingelmoni jari nukil kitab akmaluhu mardudatun latuk balu ngamali ditolak ora ditompo kasihan mung nek wong dukun wong ngadipura wong grawah pengen mulya mukti donya akhirat mboten cukup mandek ngaji lanjut pripun sedulurku kakung putri ngose pas selawatan ya ayo rasmane lamun sira pengen mulya mukti ora cukup namung ngaji nanging dawuh wajib dilakoni nanging dawuh wajib dilakoni sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin Sayyidil Mursalin bar ngaji ngerti dawe Allah dawe Rasulullah dilakoni Allahumma Allahumma sing jelas kalau jenengan ngaji muga-muga dadi wong sing bejo donya akhirat aja nganti dadi wong sing getun donya akhirat nek getun nang donya sik kira-kira nek getun tekan akhirat waduh rugine ra karo-karuan mila Kanjeng Nabi ngendika ngeten saya ti Kanjeng Nabi dawuh ngeten iki wonten asaddu nasi hasrata yaumal qiyamati rajulun amkanahu talabul ilmi fiddin fiddunya falam yatlubuhu wong sing arak getun tekan dino kiamat niku bu siji wong sing rikala urip nang alam donya pak jane ana kesempatan ngaji ora ketung selapan pisan syukur seminggu pisan ning blas ora tau ngaji wonten mboten kira-kira wong e teko oh mboten ya iya nang kene sok ngaji kok niku ketune tekan dina kiamat sebab napa cara kok ngibadah kok tanpa dingelmoni ya niku wau ngibadahe muspro ora ana gunane ora ditampa ngene apa nggih mula dhewe ngaji ngeten iki muga-muga aja nganti ketun tekan dina kiamat Allahumma sing nomor loro warajulun allama ilman fantafa bi man sami'ahu min hudunahu lan wong sing sok mulangi sok nyeramai sok pidato ajak-ajak nglakoni apik sing dijai mempeng ibadahe mempeng lakoni sing ajak ming ajek tok ning orang lakoni do berbondong-bondong arak mlebu swarga badhe tindak pundi bapak ibu mlebet swarga jenengan ngamale napa niki didhawuhi ngeten-ngeten dilakoni nggih wis monggo mlebet swarga sing omong ora mlebu. Ayo Kang, ora iso aku ora iso rono. Ngopo? Aku ming cangkeme tok ning ora nglakoni. Nah niki ya dadi kiai iki rada abot bareng ya. Ha nggih. Mula muga-muga sing penting mangke lek do ngaji pinaringan tambah ilmu sing manfaat. Ilmu sing barokah, ngilmu sing nuntun kula njenengan slamet donya akhirat. Ngilmu manfaat niku titenane gampang. Nek wong Jawa kula tak dalil cara Jawa ya. Ngilmu iku gung. Kalih mapan nggih, Mbah. Monggo menawi sampun amblek tak tinggal bali. Kelakone kanthi
laku. Mbun kaget nek mereng santen kula nggih, Pak. Panci ra disahe. Ati bare ono sing ngalem, sae Bu. Makasih sebelah sini, sae Bu. Makasih sebelah sana, sae Bu. Al-Fatihah. Pada kemai tarak dangkat ya berarti. Lu ngelmu niku kelakon gawa wong grawah ngadi buron dukun selamat dunia akhirat. Ono sarate kanti laku bar ngaji ngerti dilak. Allahumma. Wa kasih lawan kas tegese kas nyantosani. Wong dukun, wong adipura, wong grawah bar ngaji ngerti kok gelem nglakoni hase cirine nyantosani kuwi ngilmu sing arep nyelametake. Allahumma. Mung nek wis bar ngaji harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Ana bedane. Mula muga-muga bar ngaji dadi wong sing uwah kabeh. Allahumma. Loh, owah niku seko keset dadi sre, seko cetil dadi lo, seko cungkrah dadi ru. Pojo sre diowah aku kok. Kaya apa nek wis ngaji jare wong Jawa le dalil setya budya pangekesi dur angkara mangkene iki rasane. Sindene nang kono. Nang kene ora ana. Rasa rese suwe ora titili mas yo mas yo mas yo ben janji kopen. Aja lalen pamri supaya kajen sajake ora lali kewajibane. Bapak anakmu kok rewel wae mbok eling aja kuming karo wong kang lencirku ngegongi tono ragumun mbak ning penak temen ya. Jak rujak jeruk sak pincuk nggo tamba. Wah melek kae jerah. Nora matok dinalah tansah kepedhok jak rujak wuni rujak e piyayi ngaji. Mirengake dawuhe para sajake pola bali dielengke kudune laku becek ditindakke mestine insya Allah mulya dunya akhirat. Anjrah ingkang puspito arum kaslireng samirana hambre. Kok malah wayangan iki mau priye? Wong Jawa niku dalil sekeca, Pak. Gampang ditampa. Masyarakat grawah, ngadipura, masyarakat dukun nek bar ngaji siji setya. Setya maknane kondo saya taat. Allahumma. Bar ngaji saya enteng jumangkah ngibadah. Allahumma. Bar ngaji saya enteng makmur ke masjid musola nggo jamaah. Allahumma. Ning kula yakin percaya sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakke kabeh pas riyoyo. Ha nek riyo salat dewang pancen koplak anyarang pandemi Pak Usman epret. Geng rawuh Pak Kyai syukur hati. Mula nyuwun ngapunten, nek ana wong Islam teng grawah ngadipura teng dukun niki.
ana wong Islam kok sandale kala-kala ilang teng masjid utawa teng musala, itu namanya musibah. Tapi musibah yang sangat ringan. Ning nek ana wong Islam nang grawah, nang adipura, nang dukun, kok sandale mboten ate ketok teng masjid, mboten ate ketok teng musala, itu juga musibah, tapi musibah yang sangat berat. Yu apa sandale aku to mambengi ilang masjid? Anyar, ayo ora anyar sih lumayan. Alah musibah ne ringan tak dongake ya. Sesuk tuku sing anyar luwe api. Amin. Sing siji om lapor. Yu apa? Lah nek aku blas durung tau kelangan sandana masjid. Lho Mbak Yun ya iya wong dapurmu ya blas ora turing masjid. Apa njuk sandalke do yak-yakan ring masjid dhewek apa? Mula siji nek ngaji setya saya taat amin Allahumma. Loro budya berbudi mulia. Akhlaki tambah apik. Wonten ingkang mastani Pak ngaji ki ngatur jiwa, nata ati. Gandeng ditata atine mesti tambah apik akhlake bar ngaji. Putra wajib bekti nyang wong tua. Sing isih sugeng bekteni isih ana wektu, sing wis eta bekteni kanggo donga. Nggih napa nggih? Santri takdim ro kiai, murid hormat ro gurune, piantun kakung gedhe tanggung jawabe. Wah. Priya singkatan hebat, Pak. Priya singkatan prigel makarya, cak-cek nyambut gawe, men cukup butuh uripe, men lumrah kaya tangga teparone. Ora malah klumprak-klumpruk ngenteni BLT ae. Ana sing krasa, Ben. Ah, Pak Usman nek ngaji nyinggung-nyinggung perasaan ora diundang ngaji ning grawah meneh. Aku lek undangan liyane. Lho nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawabe wong wadon tambah bekti nyang kakunge. Allahumma. Cepak dalan swargane Allahumma. Ya nek wis ngaji karo sedulur tambah akur karo sanak sing semanak karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati aja dadi srike wong liya. Sing nomor 3 nek wis ngaji pangekese dur angkara, ya wis bar ngaji saya ados kok maksiat, saya ados kok laku dosa. Amin Allahumma. Pengajian dalam rangka selapanan rutin, ngeten nggih? Nggih. Selapanan rutin. Pengajian selapanan iku pengajian sing mboten nonton dalil Quran hadis. Kapok ngono. Nggih ora ana Quran kok cerita selapanan, hadis ora ana. Ning kok dianakake ya cara kleru ya men kiyaine sing tataki malaikat. Ya kiyaine Muhammad Rianto keto sing ado-ado ben itu. Ngeten Bapak Ibu Kanjeng Nabi dawuh, saya di ngeten iki. Idza madha 'alal mu'minina arba'una sabahan lam yajris ma'al ulama fa huwa qasat qalbu wa ja usura kaba'ir. Endi kapan ana wong ngaku iman, mbuh sepuh, mbuh enom, mbuh lanang, mbuh wadon, sugih apa mlarat, pejabat apa rakyat, pinter apa bodoh, wis kaji apa rung kaji. Kok patang puluh dino mboten nate nderekke para kiai ini kok ngumpul karo para alim ulama nang pengajian, wong niku arek nampa penyakit long perkara. Apa penyakite? Siji kosat kalbuhu, kosat kalbu niku bahasane Kanjeng Nabi, nek bahasane Inggris atos atine. Wong nek kadung atos atine ya angel kandhane. Anak do lekas wani karo wong tuwane. Wong lanang gleh-gleh lali tanggung jawabe. Mentelengi. Mentelengi. Sing wedok ya galak karo bojone. Ana sing mentelengi ora, Pak? Hidup bermasyarakat ra rukun karo tangga tepak. Jane bodho nenek ndi penemu ngeyel ngegeki benere dhewe. Niku gara-gara ratu ngaji atos atine. Atos ati niku ana sing bahasake Inggris berdudul. Ngerti berdudul? Jeki ngalor malah ngi. Jeki ngetan malah ngul. Kiyaine ajek munggah malah medhunke wong berdudul berdudul. Gara-gara 40 dina ora tau kumpul karo para alim ulama. Mula selapanan diprogram gek 35 dino kumpul para kiai, muga-muga atine empuk gampang nampa hidayah. Amin Allahumma. Yang kedua, atine atos gara-gara 40 dino ora ngaji,
jasyura kabair, mudah tergelincir ke dosa-dosa besar. Wong ora tau ngaji, ora ngerti hukum, ora iso mbedakake ndi sing haram, ndi sing halal, ndi sing hak, ndi sing batal, ndi watu, ndi aspal, ndi pasir, ndi brangkal, ndi sarung, ndi gombal, ndi kasur, ndi bantal, ndi sepatu, ndi sandal, ndi kodok, ndi kadal, waton mlebu langsung di dahar. Kok tuntal? Ya ora muni ngono wis disiki. Nah, muga-muga kanthi ngaji slamet saka kepleseting dosa, slamet saka ati atos dadi ati sing empuk gampang nampa hidayah. Allahumma. Allahumma. Niki pentingipun Mbah Kiai ada-ada aja nganti 40 dina. Terus Mbah 35 dina pisan. Pengajian jeneng apa? Ayo selapanan. Ngene to? Ora ana dalile ning jelas kuwi iki solusi hadis dawuh Kanjeng Nabi ngeten lho Bu. Nggih, selapanan anak muni pancen dalam rangka napa? Dalam rangka rutin 35 dinonan lak kesuwen to kuwi. Dalam rangka rutin selapanan. Niki penting ngaji selapanan. Nggih Bu nggih. Masyaallah. Ya niku wau ada perubahan sikap di tengah masyarakat sing mone keset dadi sregep. Allahumma. Sing mone cedhil dadi luman. Allahumma. Sing maune cungkrah dadi rukun. Allahumma amin. Para hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Urip nang alam donya diwatesi nggih Bu nggih. Nggih napa nggih? Jangan percaya nek sak mangsa-mangsa bakal sedo. Yakin. Mantep. Urip iku onong dunya nora dangu, urip nang dunya ora suwi. Nek wis meramer rada pucet ki biasane kemis ngarep. Men melek maksud e kula. Mula aja klebyan lali-lali nang dunya sedhil aja nganti lal. Karolane kok lithoke piye to? Tak bareni. Lali-lali nang donya sedhil aja nganti. Lah ngono. Aja mentok litho. Wedok-wedok li. Li apa li aja nganti lali. Nindakake kewajibane. Leh do nindakake kewajiban manembah ngibadah marang Gusti. Wah nek lali bahaya. Lamun lali ora entuk kasuwargan. Wong kok lali ngibadahe ora bakal entuk swarga nak utubillahi ming lali. Masyaallah niki Bu. Mula yo nek cara gandeng dhewe gandeng urip nang alam donya diwatesi kudu manfaatake urip sing sak mestine. Nggih napa nggih? Nggih masyaallah niki Bu. Ari kala manungsa rampung marang kubur bakale nyemplung kabeh ngamale wong grawah putung telung perkara sing bisa langsung telung perkara sing bisa langsung sholatullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah. Hari kala menungso rampung ngertos uripi rampung ngertos uripi rampung uripi rampung niku. Napa Bu? Kok keksedo? Marang kubur bakal nyemplung gini apa nggih? Kabeh ngamale putung wis ora iso nindakake apa-apa kok. Illa min salasin kejaba tabungan telung perkara muga-muga gadah. Allahumma. Kang sepisan sedekah jariah bangun masjid pondok madrasah kanggo tinggalan putra lan wayah
bendo sregep nggone ibadah, bendo sregep nggone ibadah. Salatullah, pengalaman ora panitiane. Kose, gue tak kode ngono. Kowe mau sing nyurati karo tanggung jawab ki sapa kowe? Wardi ke di? Teguh. Oh, teguh kowe. Tempiling. Kose dikode dhisik yo gek metu ngono lho. Kowe aku ning ngrembug sedekah jariah ki mergo kesdila meneh ra ngetokake kotak amal ngono lho. Goblok panitiane kowe. Jo nek wis dikode kiyaine biasane cok luweh-luweh akeh, olehe luweh akeh. Ngono lho maksude. Ono mosok kiai gak asalamualaikum monggo bari ngajari aku kiai goblok gak dene kuwi lho. Ya ngono dikodone juga sithik yo engko gak ngrembug sedekah jariah yo gak tokake ngono lho, Lik. Kok ora paham iki. Yunus. malah kene kena. Ngoseh. Oke. Siji sedekah jariah ngoten nggih Bu nggih. Contone nggih nek ana kotak amal mangke diisi ngono to. Njur gek ngono gek diderake urung-urung wis diderake. Tak tembungake ora ning ngono yo. Ngoten nggih. Ngoseh tak takon ling iki sing nggo kotak amal wong pira? Pira, Mbak? Cah pira? Aja mentok wong loro. Pengunjunge semene ngeres kiai nek ngono kuwi. Ngeres kiai. Cah akeh, Mbak, cah akeh. Tambahi. Nggih. Oh, kaya malah celila-celili. Kae mburi kae. Wis ditari kono. Oh, pancen arek ngeplak ndiasmu kok. Ana kiai nesu ki mergo sing gaweake ki ya pancen pengunjunge. Panitiane gaweake ngono. Nek arek njaluk amal jariake aku wis maca, ya engko tak jalukake ne ya mosok ya langsung poin njaluk ya wagu. Ora tau pengalaman ngemis sampeyan kok pancen. Nek kene wis pengalaman ngemis-ngemis iki. Ngono carane ngono ki yo gek diderke ngono lho. Oh. Ya wis, nggo Mbak saiki diderke, sing urung diderke. Ya, kene Mbak maju. Aku tak urun nanti duitku. Ya engko sik. Ambuka-ambuka gara-gara diterangake ngono mbok ya engko sik srontono. Mumpu anjen panitiane goblok kabeh. Tenyong do arek ngisi 200 arek 100 ae. Ah. Wis ra apa 200 nyo. Duitnya ora iki. Nah. Yo, saiki selamat minta dana. Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana. Mari keluarkan dana. Salatullah, salamullah, ala Salatullah salamullah ala yasin habibillah ya danna ya danna danna ya danna ya danna danna ya danna ya danna danna demi Islam keluarkan dana salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya danna ya danna ya danna
jannah. Salatullah salamullah ala qala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya jannah, ya jannah, jannah, ya jannah, ya jannah, jannah, ya jannah, ya jannah, jannah. Rabbal baraya. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pun rampung. Oh durung. Sing nang dompet buka dompete, sing nang kendit uculiken. Ojo mbah ndak ucul tenan mlotrok sampean. Sing ora nggawa nyilih pinggire, nanging sesok dibelek. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sing sedekah tak tungake usahane akeh badine. Sing lajang cepak jodone, sing rondo akeh. Kok akeh bojone? Akeh sobare. Apa bojone ya ora entuk. Nek duda akeh bojone ora apa-apa. Nggih, Bun. Bapak Ibu, mau sing nomor 1 sedekah jariah. Nggih, Bu, nggih. Muga-muga niku termasuk dadi sedekah jariah Allahumma. Awak dhewek pecah ning sing nampa kiriman ganjaran amin Allahumma. Amin. Siji sedekah jariah. Kaping pindhong ilmu manfaat tumrap pribadi lan masyarakat nindakake dawuh syariat tuntunane Nabi Muhammad. Tuntunane Nabi Muhammad. Salatullah Muhammad. Sing nomor loro. Kula njenengan pejah arek nampa kiriman ganjaran. Rikala urip pernah titip ngilmu sing manfaat. Ngilmu manfaat ora kula ora kudu mulangi ngaji kaya Mbah Kiai nika. Anjuk pripun njenengan ngaji? Dingendikane nang selapanan karo Mbah Kiai Nur Salim umpamane. Karo Mbah Kiai Syukur Ahadi. Bapak-bapak, ibu-ibu, sholat jamaah niku di samping ganjarane okeh, dadi sempurnane ibadah tangguh wong awam kaya kula njenengan sami. Mila cerah wonten ing hadis sholat jamaah ganjarane tikel 17. Jenengan kondur langsung ngamalake. Kok Mbak Yune urung ngamalake umpamane? Yu, Mbok yo sholate jamaah ganjarane okeh. Ah tadi sempurnane ibadah dhewe wong bodho kaya dhewe wong awam. Oh ngono. Ya dhewe nek salat dhewean ya nek bener nek sempurna iso ketampa. Nek ora sempurna ming badhe sayah yo. Nek jamaah donge ora sempurna krana gelem jamaah sempurnane iman makmume dadi sempurna. Oh bismillah yo melu jamaah. Sing ngajak kok sedo dhisik. Mbak Yune sing nglakoni malah Mbak Yune ajak wong liya yo nglakoni. Kanjeng Nabi dawuh man sanna fil islami sunatan hasanatan falahu ajruha man wa ajru man amila biha ba'dahu ila yaumil qiyamah. Sapa nge ajak-ajak nang kebagusan ya niku ajak sholat jamaah. Ah kok sing dijaki mangkat
keporo sing ngajak wisiton dhisik, ning kok sing dicek isih mangkat terus, monggo sing ajak nampa kiriman ganjaran bahkan nganti tekan dino kiamat. Allahumma lo sithik-sithik ngaji teng pundi mawon ya karo diamalake, syukur wis diamalake, ajak wong liya sing urung gelem ngaji men bisa melu ngamalake dadi ngelmu sing manfaat. Kaping telu kagungan putra ingkang taat marang agama, gelem nyuwunake ngapura marang dosane ibu lan bapa, marang dosane ibu lan bapa. Salatullah waladin sholihin yatullah, anak yang sholih, anak yang sholihah yang mendoakan kedua orang tuanya. Ngeten nggih Bu nggih. Men sholeh sholihah siji pondaseni ngilmu agama kawit nang TPG nang madrasah. Sekolahe ya sing berbasis agama, madrasah sanawiyah ma'arif, SMP ma'arif. Ara nang SMA, ya SMA ma'arif. Syukur-syukur nang pondok-pondok pesantren. Ngeten nggih. Ana meng ngaji tok teng pondok, ngaji salam ya dadi apa? Ayo dadi menungso, mosok dadi cempe. Gitu? Tetep dadi menungso. Nek urusan derajat pangkat sing ngatur Gusti. Ngene-ngene iki nek gelem calon bupati Temanggung. Wis semangat temenanan, kaya ora percaya takon Pak Haji Syukur. Semangat bojone ora entuk ndra. Waduh. Remuk kaya wis tenanang li arek sosialisasi bojone ora entuk. Wah, mboten usah, Mas. Nek ora bupati pakil lah, mboten usah, Mas. Alasane apa? Nggih, alasane nggih sederhana mawon lah. Jenengan teko ngopeni selapanan. Wong jenengane pas pengajian selapanan jenengan kleru mon mboten tentu sing protes wong wonge merem kabeh. Tak bener tak pikir. Oh bener. Dereke mujadah mas-mas sing garjo. Dereke mujadah distrik malam Senin Kliwon, Masjid Agung malam Selasa Pahing. Terus mujadah kiambak teng anu Magelang Kota malam Ahad Wage, mujadah mriki malam Setu Legi, terus mujadah Becen malam Rebu Pon, malam Kamis Pon pun rampung to Mas. Yuk niku terus nderek-nderek hikmah lewat NU baik MWC maupun cabang, nderek hikmah lewat P4SK. Njur tambah-tambah santri nih Mas misake. Nilalah hadi kula Usman sing mboten rido sedo riyin. Nggih. Nah ya Allah sing nom padahal niku sing ngasuh pondok pesantren. Akhiripun Usman sing rido saiki tampil. Ya ben esuk kudu mulangi santri dadi nek cara kula ngantuk rada napa ngaji kok kala-kala ngantuk ya dimaklumi ya Mbah. Heeh ning malah sampeyan sing ngantuk niku. Nah niki. Wong ngono ya Dik nggih Mas. Niku nek cara kula ngoten niku mon Mas. Oh ya, ngono. Nggih. Anek kula anek didangu para kiai teko kula sing mboten setuju ngoten mawon Mas. Ya wis. Kula nganti dunek karo Pak Kiai aku. Oh, kiai kondang kalau kok wedi karo bojone. Oh, bukan Pak Kiai, saya bukan tipikal suami takut istri, tapi saya tipikal suami yang memperhatikan masukan dari istri. Tepuk tangan untuk istri-istri. Kayak men rungokake mardi bareng di mul bareng mul. Bojo karo bojo ya tetap ada. Nun saya perlu pertimbangan apa-apa. Kulo apa-apa tak pertimbangan karo bojo. Oh ngono. Tur ngeten Mas, piye Dik? Jenengan niku nek jenengan dadi kiai jenengan tindak pundi mon bali sangoni. Oh bener akhirnya to. Nek jenengan dadi bupati baline kudunya. Ndak nggih Pak, kiai syukur. Heeh. Kayak wedi enggak dene kae anak cara kula bojone oleh tetep wah Temanggung satu. Wah. Bersama Usman Ridho. Lha ya, parem to. Aning bojone ra oleh. Saya akhirnya njun dukung-dukung ya. Ngaten iki. Masyaallah. Bu.
putra kon mondok kon ngaji, salaf yo ora apa-apa. Sing penting pawiti akidah, sing mantep iman, sing kuat ngilmu agama, sing murakabi mesti arek diangkat derajate mulya donya akhirat. Allahumma percaya ngomong tinggu dawe Gusti Allah nang Quran nggih. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah janji nang Quran arek ngangkat derajate wong dukun, wong ngadipura, wong grawah sing padha apa alladzina amanu minkum sing padha iman ing antaraning sira kabeh walladzina utul ilma. Wong sing kadunungan ngilmu duwe iman sing kuat mesti arek mulya derajate donya akhirat. Allahumma mila monggo sareng-sareng ya mepeti dhewe kok dadi wong ama wong bodoh cepak-cepak karo para kiai men selamat. Allahumma panjen Kanjeng Nabi dawuh maun gek isih sugeng nang alam donya lho Bu. Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha fayabtaliyahum Allahu bisalasi baliyatin awaluha yarfa'ul barakata min kasbihim wasani yusallitullahu alim sultanan daliman wasalis yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman al hadis au kamaqal. Kanjeng Nabi gek isih sugeng wis dawuh so arak nemoni zaman nang umatku, so arak ketemu masa atau suatu masa di umatku. Kaya apa umate Kanjeng Nabi? Ya firuna minal ulama wal fuqaha. Doa-doh mlayu saka ulama, mlayu saka wong sing ahli fikih. Bahkan zaman saiki memang ada pihak-pihak tertentu ingin sekali memisahkan antara warga Jamiah Nahdlatul Ulama men adoh karo para kiai ne. Wah, teng pundi-pundi. Kita Islam yang murni langsung pada Quran hadis sumber kehidupan kita dalam beragama. Enggak usah lewat kiai, alim ulama, tidak usah ulama juga manusia biasa. Tapi Quran dari Allah dan hadis dari Rasulullah, maka ajaran kita akan murni. Ya nek tak pikir kaya ada bener niku. Langsung saja pada Quran dan hadis, enggak usah kiai desa, kiai kampung, kiai pecisan, kiai sarungan. Aku mbati nek cangkem mulih lek lek lek. Nah, ya panjenengan kaya ini bener wong Islam kuwi sumber utama dalam kehidupan beragama Quran karo hadis ya bener. Ning ya kula ya tak pikir-pikir. Aku iso maca Quran ki ana kiai desa sing mulangi. Leres mboten? Ora baen-baen sing nelateni mulangi wudu mbiyen kiai desa apa kiai YouTube? Kiai desa apa kiai TikTok? Wong kiai TikTok akang cocok tok. Kendeso aliba mbiyen diwarai alhamdulillahi wassalatu rabbuna ala nabiyil mustofa habibina wa alihi wasohbihi wa mangkara wa hakafi tazwidinat manhurira. Gitu menlih maca Quran apik bener nggih napa nggih sing mulangi kiai TikTok apa kiai desa narak ngerti ya, cangkem iki TikTok men rada bongor sithik no. Lho niki warai awalu wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistikoni sing mulai ngoten sing mulai nawaitul ubu li rafa'il hadasil asghari fadul lillah. Lah kiai desa to dewe diwulangi tertipe wudu, tertipe sholat, nganti wah, sujud, mancat. Temapak buat dewe, temapak. Ya Allah, sing nelateni ngoten iku, aku disingkirake. Kaya ini bener, ning jebul-jebul. Won, nek cara Quran. Wonten Al-Quran surat An-Nahl. Nyeritake bab nopo tawon gitu. Nang Quran disebutkan nek tawon itu mengeluarkan cairan dari perutnya, sing cairan itu kena gawe tombo kabeh penyakit jenengane madu. Leres napa mboten? Mila nek piantun dukun secara umum pengen awake sehat konsumsilah madu. Kaya kula ben esuk nggih. Kula ben esuk ngonsumsi madu yo. Nggih. Esuk kasih balis ke masjid langsung wis ngiris bawang lanang. Cilik-cilik gledakke wonten ing cendok sing kuwung. Terus tetesi terus madu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Mugi-mugi wasilah kula ngombe niki jenengan ingkang paring anugerah sehat badan kula ya Allah. Bledeng, yuk terus banyu putih sak gelas gedhi ning sing anget tunjuk klekep klekep. Nah, wis ya gandeng niki ora sing putih ya orang tak ombe. Nah, ngaben ngombe teh wah ya. Klekep klekep. Nang apa degane ora tak umbi adoh. Ya ora apa-apa ngono. Ana ngene lak ya wagu. Mosok kiai nyedot, ngesuk ana kiai ngokop. Nenek iki lak kiai ngunjuk wae. Bon. Nek ora karo ngene lek ngaji sampeyan mesti merem ae. Ambak tarminah ae saya lah ngantuk banget. Manah nah. Lah niki masyaallah. Makosum. Tapi madu sing dikonsumsi niku wis ana trap-trapane. Trap-trapane pripun? Ana sing ahli amek. Sing pancen ahline amek lak bagian tugasnya amek to. Ora ahli amek madu, rumasane oleh madu, baline malah tepla-teplu. Iya apa ora? Ana wis ahline niku bahkan ana wit gedhe ana tawon langsung diseburi nggawa napa nika keluk napa kebul napa? Bul-bul. Tawane lunga dhewe, lunga dhisik sawetara, cukup kang senane wadahi balik meneh tanpa menyakiti. Kuwi jenenge teori amek madu, umpamane wis ana ahline ya wis toh. Wis, mbahasan wis dipek, wadahi terus ana sing meres dhewe, ana sing dengan alat manual, ana sing peres nganggo dikeki jaring-jaringe persi. Wis, mbahasan wis diperes, men resik, yo disaring, wis ana sing nyaring dhewe, njur dikemas nang botol, nggih toh? Penang botol, yo didol, yo ditiku wong dukun dikonsumsi dadi sehat. Itu cara mengkonsumsi madu. Bapak-bapak, ibu-ibu, madu menyehatkan. Apabila Anda ingin sehat, konsumsilah madu. Langsung saja ke pusatnya madu, yakni ke sarang tawon. Jedir cangkeme goblok. Iya, para. Gondeng madu niku metune saka silit tawon, langsung mawon nyepai teng silite tawon. Tambah jedir goblok. Gue narak ngerti, memang ada upaya mengkabur-kabur seperti itu. Mula wong NU ya waspada, wis oleh ngoten niku. Lho nggih napa nggih? Ya ngumpuli mati bener. Quran hadis memang pedoman dalam sendi kita beragama. Tapi tekane iso maca Quran ya ana sing mulangi, ngerti hadis iki artine ngene, ya ana sing mulangi pondok pesantren guru-guru ngaji nggih napa nggih? Masya Allah. Nek umat wis kaya ngoten, Kanjeng Nabi ngendika, "Fayabtaliyahumullahu bisalasi baliyatin, arak medun balak cacahe telung perkara." Naudzubillahi min. Yang pertama, yarfaul barokata min kasbihim. Wong nganggo surat ngaji, ora kenal karo Mbah Kiai, ora tuku kumpul karo alim ulama, ngendikan Kanjeng Nabi, diangkat berkahe kasih leleh nyambut gawe. Biyen nyambut gawe kasile sithik ning barokah awet cemantel. Nggih napa nggih? Saiki nyambut gawe kasile akeh ning bablas ora ana cemantel bablas. Biyen nek ndes sawah kok rada amba uripe nang desa, kudu duwe lumbung kewadah pari karo gabah. Leres. Saiki panenan wingi ngesuk wis nilih utang-utangan. Nyata apa ora? Ajal nek diangen-angen. Jajan. Nyen kula untes bae paban panen-panen mbahku kok, Pak Yai Ingsun. Bengkalipun badhe pados ampilan menawi kepareng. Sampeyan milak ngrajang to, Kang? Rawis. Apa iki werto? Nggih pajeng. Aduh iki nanti. Aduh kok mbablas mawon. Mergo aku roh dapure sampeyan iki pas utang tok. Nek nang masjid selapan nang ratu weruh. Apan cileres. Amulakno kuwi. Ya Allah, untes panenane kadang wis nek jaman kula mbiyen anu ono nyangking kenceng goreng pegadaian. Jarane mengatasi masalah tanpa masalah. Pret. Yo mengati masalah timbul masalah wong nek ora iso nebus yo ilang barange. Yo ora, Pak. Lho niki pengen mengatasi masalah tanpa masalah mujahadah. Itu mengatasi masalah tanpa masalah. Ada masalah, nyuwun maring Gusti Allah, semua permasalahannya selesai, dipun paringi dalan gampang dening Gusti Allah. Mepet urung diijabahi, sing dikir lek maca Quran, maca kalimat thayyibah wis catet minangka ibadah. Ora oleh donyane, ning oleh akhirate. Allahumma amin. Mata si masalah tanpa masalah ora ing pegadian bel gedes.
Niku bu, niki. Yar fa'ilban. Biyen niku angger tegalane kok rada amba. Ya Allah, dhuwur pawon isih duwe pogo kinarang jagung. Panenan telung tahun kepengker isih saiki meringin-meringin. Saiki panen wingi, saiki wis entek duwite kok. Mergo kurang barokah. Ya muga-muga dhewe gelem ngaji dadi barokah rezekine Allahumma. Allahumma. Amin. Yang kedua, yusallitullahu alaihim sultanan dzaliman. Rikala wong Islam dadah para alim ulama sing arek njedul pemimpin-pemimpin sing dolim, pemimpin sing ora gatekke nasibe rakyat lan umate, ora tau mikirke nasibe jamaahe, ning sing dipikir nasibe dhewe-dhewe. Nek sing nomor siji ada solusi, mepete ora patek barokah terus sedakohe ukae muga-muga dadi barokah. Sing nomor loro, solusine pripin? Nggo ngesuk nek golek pemimpin, ayo pemimpin sing sekirane mikirke nasibe umat jamaah lan rakyate, pripun carane? Ah terus nderek para kiai, para alim ulama insyaallah diikhtiari. Kula niku nggih ngenten manggung niku panjenengan terus terang mawon, kula termasuk begitu kula mboten sanggup bupati maupun wakil bupati langsung akhiripun pun nek jenengan ajeng nganu nggih mboten apa. Tunjukkan saja calon wakil bupati mung jenengan iki nggih akan ning wis kadung ngoten niku ya wis tak sadurunge wis diistikharahi iki nek cara calon bupati iki wakile iki kira-kira manfaat apa ora. Oh kok istikharahi apik, ayo njuk didukung. Nek mbah kiai ndukung salah satu pasangan calon bupati maupun gubernur, saya yakin saya husnudon. Ora mung tok sekedar ndukung men rame-rame donyane ning wis dipikir diangen-angen bahkan nganti tekan nuwun sewu di istikharahi murih apik kanggo kemaslahatan umat lan masyarakat. Mula kulo ngajak-ajak nggo alah nderekke para kiai lak rampung perkarane. Mepete ana kiai sing kleru wae lak tak maturke to. Cara sing kiyaine sing kleru kok kiyaine Muhammad Rianto ya sing tataki ya Muhammad Rianto kae. Dewi dadan. Lho ngoten wis ana sing tanggung jawab kok. Sing kleru kiyaine syukur hati ya kiyaine syukur hati nanggung jawab. Aku tak melu-melu melu ngeroyok to sumben to. Nggih. Nek nganti kleru nggih monggo lah nderekke para alim. Lah nek sing nomor loro ki ora patek bahaya banget Bu. Mepete oh duwe pemimpin ternyata dolim meneh. Alah nengkelak mati susu toh. Leren barang toh. Nggih ganti meneh. Lho niku. Misale kan ngoten niku. Sing nomor telu sing kabeh arek nglakan napa badhe ngalami kabeh napa? Wayah rujuna minad dunya bi ghairi iman. Gara-gara ora tau ngaji iso njepot saka donya mati tanpa nggawa iman. Naudzubillahi min. Mongko nek mati lak kabeh arek ngalami to. Nggih napa nggih? Masya Allah, niki nek mati kabeh arak ngalami. Ya Allah. Niki ngeten. Sairane ngeten. Ari kala para manungsa adoh marang alim ulama, Gusti Allah bakal paring coba rupa balak telung perkara, rupa balak telung perkara. Salatullah salamullah. Joko Tingkir wis liren ning ngombe dawet yung. Joko Tingkir wis ora ngombe dawet, sing sing ngombe dawet tukang parkir ngombe dawet ra tak pikir marai tukang parkir. Nek Joko Tingkir ora ngombe dawet. Joko Tingkir wali Jawa murite Sunan wis masyhur ing Nuswantara dadi wali ya dadi raja dadi wali ya dadi raja. Salatullah salam.
Kalau para menungso adoh malam alim ulama Allah harap nurnake balak lupani telung perkara. Kang sepisan ilan berkai seko kasilih nyambut gawe kaping pindo pemimpine lali marang tanggung jawabe lali marang tanggung jawabe. Salatullah kanti ngaji rezekine barokah. Amin. Kanti kerep ngaji duwe pemimpin sing apik. Allahumma. Sing ora dolim tapi pemimpin yang bertanggung jawab. Monggo oleh golek pemimpin dereke para kiai, para alim ulama. Kaping telu rupane coba wong kang adoh alim ulama bakal ninggalake donya tanpa iman kang sampurna, tanpa iman kang sampurna. Salatullah ji sak mongso-mongso sedo husnul khotimah. Allahumma gesang nang alam donya winates. Mati ora semang dirembuk tekane wis mesti. Nggih napa nggih? Ning ngaji nyenggol mati rono eleke men tambah enteng ibadah golek sangune. Leres. Nggih. Semati sing kondisi apa? Nek mboten ibu-ibu riyin Usman kantun. Tapi nek mboten Usman ingkang tun Bu biasane bapak-bapak ingkang riyen. Kulo tak keri-keri karo lurahe karo kiai-kiyaine. Ingkang badhe ngrumini namung nderekaken sugeng tindak. Sing jelas mati ora mbok rembuk tekan wis mesti ngaji ngrembuk mati ora neleke men tambah endeng ibadah golek sangune. Allahumma. Masya Allah. Lho nek dhewe sak mongso-mongso ketekan pati sing ora dibanggake ya apane. Mula Gusti Allah ngendika nang Quran Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ngendikakno Muhammad sak temene mati najan to wong dukun padha wedi. Sangking wedine mati masuk angin sedidik mapan suntik bali ning gowo antal gin 10 ning ora mari. Akhire suwane Pak Dokter Batu suntik didodong nganti gemeter tekan omah tetep klenger. Ringan wong pinter sae muter-muter malah geblinger. Ringan wong tuwa wae banyu bening ora kok lu banyu putrek mutah-mutah. Akhire kon badukun. Ringan badukun gresian alam-alam risi ada Mbah Dukun yang sedang ngobati pasiennya. Aja meneh kok rekon Mbah Dukun ninggal jagat ngadipura untat tekan jagat pundike wala nek mati semangsane fa innahu mulaqikum mati bakal nubruk sliramu kabeh. Sing perlu dipikir nek sak mongso-mongso awak dhewek ketubruk pati sing arek dibanggake ke apa. Sing nang alam dunya bangga dengan ini dan itunya. Rampung rehab umay metenteng nang arepan. Rampung Mas, wis kabeh entek 400 juta sing takon sapa. Nek mati syarat dibanggake apane? Masyaallah. Pun siapapun begitu wis mati. Anggar tonggo tepa wis do ngrubung.
awak-awak dimek wis adep njejeb, pasuryan di sawang sayane wis pucet, cara mentolo cangap untune ya wis geget, dimek batuke meneng, dimek gulune meneng, dimek dadane meneng, dimek wetenge meneng, dimek dengkule kok keliwatan. Yang tak liwati, guys. Ya Allah. Niki. Pun nek wis kaya ngoten niku, entek-entek anak priye. Jam pira lek ora ana to yu? Entes iki jam 5:30. Sing arep banggake kapane? Pinter ilang pintere sugih orane bakal digawakake iki napa nggih? Wara omone galak wis mati ngene ilang galake. Ya Allah, Pak Usman pripun? Kula gek kerasan wonten ing Grawah, wonten ing Ngadipura teng dukun kok mati niku ajeng napa? Summaturaduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Kabeh dorak ngadep suwanang ngarsane Gusti Zat kang Maha Preso perkara sing gaib apa meneh sing cetha wela-wela. Tem mriku ajeng napa? Fayu nabi ukum bima kuntum tak malun. Arak do maneni ngamal utawa lelakon tanduran sing ditandur nang alam donya. Mula nek nandur apik, nandur taat, nandur ngibadah, panene rahmate Gusti. Sing nandur dosa, nandur maksiat ya panen adab saka Gusti Allah. Mula Kanjeng Nabi panjen ngendika, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia adalah sawah ladange akhirat. Awak dhewek suara panen apa nang kono gumantung wis nandur apa rikala nang alam donya. Nandur apik insyaallah panen ganjaran Allahumma, panen kasuwargan Allahumma. Ning nandur ala nandur dosa ya bakal panen adab naudzubillahi min dali. Mila ingkang mekaten monggo kanthi sareng-sareng panjenengan nderekke para kiai lumantar selapanan NU, lumantar muslimatan, pengajian-pengajian nopo mawon, muga-muga wau tak aturke dadi wasilah rezekine barokah. Loro ndi pemimpin sing apik, sing adil, sing jujur. Telu sak mangsa-mangsa sedo paringana husnul khotimah. Allahumma amin. Bu, rampung ngajine tambah kuat imane. Tambah enteng ibadahe. Enteng jamaahe. Tambah rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Dungane nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun hafal? Ya Allah, sing mulangi gak mingkem ki durung hafal. Durung hafal. Jajak sing mulangi cah cilik 3 tahun kepengker hafal ora. Wong kok ngene kok dibanding saing ya mesti lapor Pak Lurah. Rakyatin jenengan ulangi kiai ndonga ora apal ning ulangi farel apa baleni. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun apal? Ya durung maning ke padang lambane nyongkon ya. Masak ulangi ping bidu padha durung apal. Ki nyong malah bebene kaya ki padha glowean kaya kiye. Nyong ora nyanyi mantune ora. Nyong durung di mantu mbak mumpuni bae bisa ngomong kaya gini, ngomongnya kaya gini bisa. Wamore mbiyen wong Brebes, Tegal, Banyumas, yo Purwokerto ya bisa. Tapi sing lucu niku kula wingi rada jengkel niku.
gue puas lo antiro to ngaji niku malam Selasa kula ngaji wonten ing Tritih Wetan Kecamatan Jeruk Legi Kabupaten Cilacap. Aku malam Rebu Mbak Mumpuni ngaji nang Tritih Lor Jeruk Legi Cilacap. Sing Pak Camat itu Pak Kiai nuwun Pak Camat niki jenengan dalu niki teng mriki nggih nginjing dalu Ustazah Mumpuni teng Tritih Lor. Kok bisa to Pak Camat? Lho nggih. Lah sing gaweake sapa? Niku Pak Kiai niku takon Pak Kiai. Alumni Garis untungnya Pak Kiai Jamail Abdullah. Pak Kiai sampeyan aja sok nabrak-nabrake maratuwa karo mantu lah. Sampeyan nek kono iki jenis yakin ngadu maratuwa karo mantune. Mboten Pak Kiai, kapuntene lah nyung-nyung njaluk kapura temenan lah njaluk kapura. Ngeten Pak Kiai, pripun? Kula niki diece karo kiai ini Tritih Lor. Dipri mulai ngece. Oke. Ngon rika masjidnya nampi gedele nambani ura karu-karuan. Dini ngedian ratu nganai pengajian akbar. Ngonyong kene ngesok, Tritih Lor ngesok ya, mulut ngesok. Ustazah Mumpuni, raga yang ramair. Kini pada rawurun, pada cedil-cedil pokoknya gue. Kia ini weh ura iso ngatur ke rakyate, ke rumah dia ya. Wirang nek nyong. Wah akhirnya nih kemeropok. Ya wis, rapopo. Lah panjenengan ya kaya ngono ngonyong panjenengan angel diatur wong masyarakat. Ya kiyene ora bo, ora bisa. Ya ora apa-apa. Ngonyong Ustaz Musmuni kan karo ngantung ngati siapa. Wes tuh ngebuel rek cah parahan. Wes. Terus sapa nih kula? Pak Kiai kula diutus kalian kanca saking anu Cilacap terus ndi? Diaturi ngaos, njing tasih bulan mulut. Nek onten tasih legon dalu mau sak-sake. Tak golek wae iki wonten malam Selasa Mas. Teman nggih. Njing ngajeng mriki ya iki es tumbon sampun. Ya wis nggih. Nek niku adoh napa mboten kalih kruyak. Nggih radi sawetawis Pak Kiai 1 jam perjalanan rada adoh ora patek wong to. Adoh karo pisane ngono lho. Nek cepak-cepak aku moh aku. Aku ngamuk ketok ngene to. Bisa